nglumpukake Bruno ing swarga. Pangrimbang 5 menit kapetik saka Injil Matius bab 6 ayat 19 tekan ayat 23. Supaya bisa nyekolahke anake, Mbah Bardi saben dina nisihake sithik saka asile dodolan susu ning cagak omah kang digawe saka pring petung. Mataun-taun sabanjure rikala anake wayahe mlebu kuliah, cagak mau dibobok. Duit kang kaklumpukake sithik mboko sithik mau pranyata dadi sawetara yuta akehi saenggo gegayuhane nyekolahake anake menyang perguruan tinggi keturutan. Untung Mbah Bardi omahe ora kobong saenggo duwite wutuh. Bejo uga ora ana renget ngemah-ngemah duwite Mbah Bardi saenggo ora ajur mumur. Gusti Yesus ing wawasan dina iki uga dawuh marang para murid supaya padha nyelengi. Sing bedakake menawa Mbah Bardi nyelengi kanggo menuhi kabutuhan uripe ing donya, dene Gusti Yesus ngersakake para murid dalem nyelengi brana ana ing swarga. Bebaya nglumpukake bondo ana donya sarta bejane nglumpukake brana ana swarga, Gusti Yesus beber kanthi cetha. Aja kowe nglumpukake bondo ana ing donya sing dipangan rekent lan kena ing bubuk, sing dibabah maling lan dicolong uang. Nanging kowe nglumpukna bondo ana ing swarga sing ora dipangan renget lan ora kena ing bubuk, lan sing ora dibabah maling lan ora dicolong uang. Kanthi sabda iki Gusti kersa ngelingake bab winatese brana donya sarta banget wigatine nyelengi brana ana swarga. Arepa dikaya ngapa awete brana donya bakal gapuk dening wektu lan mangsa. Dene margo sipate kang rohani, brana swarga ora bakal entek lan rusak. Rikala para murid amung mburu brana donya, tundhone ya bakal gelolan kuciwa margo entek lan ora bisa nulung dheweke tumuh jemenyang urip kalanggengan. Sewalike rikala para murid nengenake nglumpukake bondo ana ing swarga, wong-wong mau antuk pepanjen urip ana kono. Njur piye carane nglumpukake brana ana swarga? Apa sadawane wektu jroning sedina dikebaki sembayang? Ora, ana wektune sembayang, ana wektune tandang gawi. Carane yaiku kanthi ndasarake sakeh kupiyo lan tandang gawi karo kersa dalem Gusti kang kagungan swarga. Liwat sabda dalem Gusti Yesus, Allah yang Rama ngersakake manungsa padha tresna tinresnan. Jroning tresna tinresnan ana kawidagaten, ana pitulungan, ana reroyongan, ana mbat-mbatan, ana pangapura, ana welas asih lan sak pituruti. Rikala brana donya kejaba kabigunakake kanggo nyempulerake urip pribadi sarat brayat, nanging go kabigunakake kanggo nyengkuyung karaharjaning pepodo, iku selaras karo karso dalem Gusti. Marga telung perkara iku Mbah Bardi kasil nggayuh gegayuhane. Nadyan mengkono ana sipat-sipate Mbah Bardi kang bisa kita tulodo. Poros terhina pelem kinasih, Mbah Bardi kasil nyekolahke anake ana perguruan tinggi, jalaran kejaba darbi tujuan urip kang cetha, uga sengkut tandang gawe lan awatak gemi. Tujuan kita urip ana donya minangka murid-murid Gusti Yesus yaiku urip mulya ana swarga. Supaya ana swarga ora ngaplo, mula kita uga kudu gregut makarya lan tandang gawe kang asile sithik mboko sithik kacelengi ana swarga. Kaya dene Mbah Bardi sak brayat bungah anake bisa mlebu sekolah, tembe kita uga bakal bungah-bungah margo bisa nyawiji karo Gusti Allah kang tresnani kita lan kita tresnani ing swarga. Suwi sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Kawula njus manuwun dhumateng Gusti awit pengket nglempakaken brana langgeng ing swarga. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Kados mula buka samangke sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.